Mas nyapa rata-rata wong lanang gak gelem ngancani bojone nyalon. Mbok De, ya lak nyalonmu iki 5 menit, 10 menit mari ngono, ora apa-apa, mesti wong lanang iki panggah ngancani ngono lho. Aja mbok pikir wong lanang gak gelem ngancani we nyalon iki, engko mbok pikir gak sayang wisan. Lah sing mbok ge nyalon iki duwite wong lanang ya kira-kira. Mbok pikir gak sayang kondi ceritane. Awakmu nyalon iki lho, sak jam 2 jam wi. Kuwi gurung elas, urung apa krembat, urung lak warna rambutmu iki wayahe ganti piyuh. Lah kuwi lek enek setengah hari iso sedina kaya. Lah mbok bandingne wong lanang ya apa to? Paling potong rambut terus 10 menit, krik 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 wis mari. Lah mbok bandingne wong wedok nyalon lho, joh. Wong lanang mending wae dhuwit, wis budal nyalon kono. Tapi engko lak gak gelem ngancani engko omongane wong wedok sing gak sayang lah, sing gak cinta lah. Wes, angel mbok De iki. Joh,